Para sedherek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, wilujeng pinanggih ing renungan padinan GKJ Purwantara dina Senin Wage tanggal 12 Januari taun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Purwito ngajak kita bebarengan maca saka Lakone Para Rasul 10 ayat 44 tekan 48 kan dijejer baptisan banyu lan baptisan Roh Suci. Kawaca ayat 47 lan 48 mekaten. Rasul Petrus nuli ngendika, "Delengen, wong-wong kuwi ya wis padha nampa rohe Pangeran. Ora beda karo kita. Apa ana wong sing bisa ngalang-alangi menawa wong-wong iki padha dibaptis nganggo banyu?" Rasul Petrus nuli akon wong-wong sing padha katedhakan Roh Suci mau dibaptis ing asmane Gusti Yesus. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sedherek, Nabi Yohanes martakake pamratobat marang kratoning Allah kang bakal rawuh. Wong Israel kang nampa pawartane padha ngakoni dosa lan nyuwun kabaptis minangka pratandha pamratobat. Baptisan banyu kaya kang katindakake dening Nabi Yohanes Pembaptis iku katerusake dening para sekabate Gusti Yesus. Dene Gusti Yesus piyambak ora nate mbaptis nanging para murid-muride. Lan ing riyaya Pentakosta sakwise Gusti Yesus sumengka ing swarga, ana wong 3.000 sing padha ngakoni percaya marang Gusti Yesus lan kabaptis. Wong 3.000 kang kabaptis iku para wong Yahudi sing teka saka papan panggonan sing wis marenca. Ora ana sing dudu wong Yahudi. Lan Lukas nyaritakake wong manca sing dhisik dhewe nampa baptisan ing asmane Gusti Yesus. Iku priagung saka Etiopia kang kabaptis dening Filipus ing lelakone Para Rasul 8 lan sak banjure wong-wong sing padha nglumpuk ana omahe Kornelius, komandan prajurit Rom ing kutha Kaisarea. Nalika Rasul Petrus kadhawuhan supaya ngrawuhi ana ing omah iku. Para sedherek, ing omahe Kornelius Gusti mbabarake pakaryane kang ora beda-bedakne wong. Wong dudu Yahudi uga bisa nampa peparing Sang Roh Suci. Ora beda karo rohe Gusti kang tumedhak marang Rasul Petrus lan para sekabate Gusti Yesus liyane. Peparing Sang Roh Suci iku ngluwi tandha tetak sing kanggo nengeri wong lanang saka bangsa Yahudi. Awit Sang Roh Suci uga nedhaki para wong wadon, bocah-bocah, uga wong sing cacat lan lumpuh. Para sedherek, Rasul Petrus sakwise nyawang pakaryane Sang Roh Suci kang nedhaki wong-wong bangsa liyane Yahudi ing omahe Kornelius, ora bisa ora paring dawuh supaya wong-wong iku bisa kabaptis. Wong bisa dadi percaya lan ngakoni Gusti Yesus Sang Juru Slamet kang wis ngorbanake sarirane kanggo nebus dosa kita iku woh pakaryane Sang Roh Suci. Ora ana sing bisa ngalang-alangi wong percaya nampa pratandha baptisan banyu. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa kang dadi tandha menawa wong wis katedhakan dening Sang Roh Suci dadi ora bisa dialang-alangi menawa badhe dibaptis? Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, semangga
Sang Roh Suci tumedhak ing gesang kawula sak pasamuan lan makarya mbabar kaslametan ing pakaryane Gusti Yesus kanggo ngurbanake sarirane kanggo nebus manungsa saking dosa. Kepareng kawula gesang katuntun lan mbabaraken woh pakaryane Sang Roh Suci. Wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek mekaten renungan padinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita. Amin.